pagi jam 4. Nah, jam 4. Cengir. Kok penjipuk bayam, guys. Mataku gak iso turu. Guys. Aku penjipuk bayam iki. Sebelum ana pepe tak kono pasar. Iki besok. Ape. Mataku gak iso merem ya. Jam 2:30 kudak-kudakan tikus. Tikus mlebu lemari. Tikus mlebu lemari. Krikit. Oh, waduh, bongko. Anane rubuh kabeh. Bayam bisa peteng, guys. Gak apa-apa. Bayam. Guys. Masih pagi. Tak jipuk anu aku. Rapia. Ambruk kabeh itu loh. Iki mau lho sing tak gawudak. Pagi mau bongko apa kowe. Guys, bayam iki cek saiki, guys. Kita cikuki, guys. Cek bayam salah. Lumayan. Matanya tidak bisa tidur. Tuku tempe, guys. Apa turu? Tandurannya kok gurih, guys. Jadinya kulit gurih dewe. Jangan turu kok, aku nganu dewe kok. Kepir ngurepkan apa? Kepir iki embun pagi.
madang, guys. Pak Rapi aku ya ana Pak. Pak. Urung subuh. Yes. Yes. Pengubahan pencucian. Ayo piro guys, pakai minggu udah pirang-pirang dino rong dikek-kek duwike guys. Wena wis rek, wehno. Mbok sibuk apa ndek guys? Matan kok sibuk kok bayani. Tanggul. Aku ora tak jaluk. Biasanya dileha. Lumayan guys, ramane. Jinapuk dik 15.000. Tak kena tuku tempe. Suku dhisik. Terus lak kek neng pasar. Onjak dhisik guys. Gak iso turu. Tikus membuka anu kemari. Kerubik itu nyantai raimut rakit tak kubuk yo ora gelem metu blas lambene tak angkati runtul wentung layan sak jam ngake enak atenya.
biasanya Mbah Sriami. Aduh. Bu helek, bu HP ngono wis gak delok. Utahe tuku. Mbah Sriami. Dong telone engko rada padhang ben ketok. Ayam. Subuh sik. Untuk 14 biji. Bayangnya mbah nyentekno banyu iki. Dhewe mbek dong telo. Bayangnya mbahne lemah kok. Matok guys. Ini pindho wis. Gak banyu nek makan malah kolok-kolok. Adus piring. Samane mbokku. Sampeyan karo tuaku keratus ini jeding tutupi. Bolongane adus terus karek pek. Bayi merasa tempe gede. Apok ora kowe? Tapi kok dibilasi neh. Terus ora dibilasi ngono to. Bayi ngene mantan ping 3 ngene iki disemprot neh nek wagi ngono kuwi sama. Dedekno. Ini dua lemah sih. Walah, enak-enak kok dingin enak. Terus guys, terus sik, rap. Yes. Kok saitik mau. Alah, kesal. Balunge wis mleot. Dong telone rong dikendeli, guys. Bos. Kupik. Jenggelet. Kupik. Encolot. Bar. Ulhu. Ulu. Biasanya kita telu ngono iki. 5.000 dong telo iki. Rene ajine. Telo ayu nek dijipuk ya. Ayu. Kaya oleh amis. Titikku sok ben nek dikeramik ya. Telak ya nang dhuwur. Jane gawe kandang. Cek pengen open-open. Kadang golek sego tak klumpukno gentes saiki. Ngono iki ditokno lagi. Lah mau mergo ndekne yo ngendok kok. Pasane ngendoke utuh, ndoke pecah. Tokno moh metu. Iki paling manuk kurungan paling kok. Ini manuk apa jenenge? Terkuku. Utut. Utut manggung. Saentuk iki. Ndek kae yo ngoyo.
Ndek kaya bayani nek. Olahe. Ibu bayem yen kentong. Wes. Ayo datangi bayeme kapung payu pekno piro ae kono. Yo dipekno. Mbok endolit iki. Nek tak jaluki bayeme mbok endolit iki, Pak. Mbok endolit yo kemerepe kaya dolit ngono. Pakno bayem yo. Tengah wengi, ora ya tengah wengi yo subuh ngono bar. Pewaran yang kentong. Payu larang ndak ape tak parani ya ini lah. Sore wis dipekno. Untuk badi-badi 10.000 kena ikut 10 ombak enggak. 10.000 wis siang. Wangger wong sik 10.000. Iki cukup cek ketambahan bandane dhewe entuk dik 20.000 lho. Sedina gak entuk dik 30.000, 20.000 wis 30.000 wong wedok gak wis bangga to iki. Nang omah angkrep nunggoni wong lanang, entuk kok ngene wong lanang. Yo nek entuk, gak entuk. Yo nrimo. Nrimo ae Pak Andung peso yang bertanggu hilang tak kandhani yo. Nek ngene nang kono lho. Tapi sing jipuk bayeme Mbah Kem nemok mbok ora go mulih mbok piye ra to. Wong sing enek ndekne. Iya, wong sing enek wong api tak tebi kowe nemok pesoku. Gak imbah meneh ngono. Kan sing liwat api to. Ndekne sing enek Mbah Kem mek pasane nemok. Waduh. Mbah. Lah enake ndekne Dek. Wong sing liwat kene Dek. Nemok peso tak go angger bar yo bar nang ndi ki peso tak go bon ndi parai. Ah glatek lek ganggu. Oke.